Mun aku kuwi anak kowe. Gabut kaya ngene kok malah. Ya kok ngrok tenanan. Awak. Tenanan kok. Ayo, ambruk neh, Pak. Iki tun teki tun. Iya. Tun. Iya toh, Pak. Ya. Omongmu yo iya. Ya mau wis tak. Gimana kok malah. Sampai ini. Tun. Omongmu yo iya kontranan iya. Makasih kok udah nih, ora udah bodol. Kok malah muring-muring. Cintang temen. Aduh. Tenanan kali. Jadi Malah bodol kabeh dae buntang banting kowe iki. salah kan sampean. Salah opo. Nyekli sepeda kok ora tenanan. Sing kenceng Ya ngarep. wis kenceng ki lho. Ngarep kono iki ditemet ngene ben ora jompling lho. Iya. Beh ngene iki selak. Gobyos kok malah kowe koyo iki mun daramu ketok-ketokan apa piye enteng iki. Ah. Ngono. Gumun aku. Sekaret ranggawa. Mau ora, Mbok? Ngene, aku cekli ya. Ayo mlaku. Ya yo. Alon jumpling neh iki engko. Iya. Malah. Alon. Ya. Alon, Ton. Iya ya.